awakmu jeneng dalam Ndara aku mungsuh Adi Janaka rebutan apa royokan Wahyu sing manjing badane ponakan Pandhawa Wahyu niku napa wewe Gusti Cumanda ana ragane Bagong Wahyu niku wewe Gusti krana luhure lakune menungsane. Lan kura-kura krungu kata basa. Melek gak tau. Wahyu napa? Nek polong niku kumpule sing temelung. Bakal tak ketok janggane masih sampean potong jonggone Wak Bagong mboten lakon petuk Wahyu. Mboten sawahe payu. Koblok. Saniki nggih matur dhateng wali gondel mawon. Iso ngawiti kudu iso mungkasi. Waduh. Rama Pembang ngaturaken sabakti wis rupa Pembang. Mas. Sabaripun Rama Panembahan timasipun Kang Putra Narpati Ngawangga. Ijo Bapa. Wujuding Wahyu Cumlorot Tejo nurut Cahya manjing Ponokawan Pandhawa. Ha nggih. Badhe kula ketok janggane ning Adi Permadi bela bakti dhateng Mangunadi Wangsa. Aja kuwatir. Aku njaluk adil Dewa Kayangan Suralaya.
meneng ngeningno cipta-ciptane rasa ngak telengin iya sindakep nyekel kusir aja dumeh pandhita nejeng Kurawa aja dumeh manungsa kangge bejijat dhewe-dhewe nyekel kusir sakjroning kusir ana jawara amal sakjroning jawara amal ana latah kayun sakjroning latah kayun ana rasa jelas manungsa iku saka rasa kanikmatan sakjroning rasa ana ingsun lha iki manungsa ora andarbeni kang andarbeni kang mau gesang ngono mandi panyuwune kinabulan karepe mandhap saking nginggile antariksa gurune bejo Bendara Uma saka kayangan Kshetra Gondowayi kaleng anak muridku Kumbayana iki apa kula ngaturaken bakti kula kanjengipun ini Bejo Bendari Uma lae tak tampa nggih ora liwat puja pangestuning pun ibu Tampanana iki apa Gurawalan ngen kula nampi dawuh alon dhisik ana migati apa nggih iki apa kula badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kanjengipun Nini Betari aja kuwatir kareping Kumbayana kula nyuwun apesih Pandhawa Panangawan Pandhawa aja kuwatir nggih tunggun sak petara tak gugah Kumara basa muka nggih
ketok-ketok kaya lombok ditugel, tugel kaya galeng. Ger anakku dasa muka. Wonten mangkono. Bejo Betari Umo. Sinebat bejo Betari Umo. Sak bejo bejane sing ahli, isih bejo sing eling lan waspada. Gugah Kumara Dasamuka otal-otal mertawada. Pamriye supaya lumpes Pandhawa lan Panakawan Pandhawa. Ngono ten gugah nganggit toya arak siniram kaping sepindhah orek kahanan lelagan Gunung Siung siniram kaping kalih bledak rengat siniram kaping 3 lat pengadilan bledak Gunung Sepedal Kumara Yagendra Dasamuka otal-otal mertawada. Ketemu aja Bathara Rama endi karo aku Dewi Sita alon dhisik ngger aku ibumu Dasamuka. Sewu-sewu lepakipun putra Tingatika kandhingipun Dene Bedari. Nangis nyambat tono papa ira nyambat tono papa ira citra apa ya Latalah kanjengipun Dene Betari sewu-sewu lepatipun putra Jengandika. Kula ngaturaken sungguh bakti kula kunjuk dhateng kanjengipun Dene Bedari. Lae diketok-ketok lembut itu kaya kaleng Dasamuka tak tompong nggih. Wonten dawuh. Kanjengipun Dene Betari nikah dhateng putra. Lae saking abote punipun disuwuni senjata pitulungan kadangmu nujem panegara Ngastina nggih. Wonten apa? Wujuding maju kamulyan manjing Panakawan Pandhawa nggih. Garsanipun kanjengipun Dene Bedari. Tumpesen Panakawan Pandhawa lan
Pandhawa. Kersane Kanjengipun Nini Bedari. Mah yu ben bisa manjing para sata Raja Kurawa gandul pinarak sari mukti bau dina Nyagrawati polongan Pandhawa lan Pandhawa tak dupes sak abang kendilmu. Rapoko kok monggos-monggos waduh mo ana sada muka mo ana sada muka sapa sada muka goblok wong dasa muka kok sada muka aduh mo wong oleh wayu pirang-pirang lakonmu aduh mo aku nek perang kok mundak wayune ucul mo aku wayu kok ucul Wayu iku nek ana panasbaran manungsa bakal loncat. Lah wong awakmu diajar meneng ae, dikuak ngalor ngidul meneng ae. Wong sabar iku subur goblok. Aduh. Ya apa ki mo? Awakmu aja perang iki, aja perang. Meneng kok. Engko meneng suwe-suwe ngantuk mo. Ah, kon niku wong ngantuk suwe-suwe turu lho. Blakrak meneng ning kudu menep. Menep bening-bening kaya banyu sing tanpa disaring ya. Oh iya mo. Aku tak meneng ae mo muga-muga aja ngantuk mo. Aduh. Ya. Iki wong Pandhawa para kawan. Pandhawa duwe dalang ya. Ya apa reka dayane daramu dalam Barata Pandhawa ya apa tanggung jawab dalang
rika menggos keringet rika dedreweran pasan rek maneh Kakang Semar bab ngiwur banengen nggih niki enek cukule otal-otal mercapada sribete Pandhawa karepe Kakang Semaran Bagong Landara niki dalang Mbah Rata Pandhawa ibarat wonten Rinata Rakantaka Rinata dalang Rakantaka wayang ana wayang susah dalang sing wajib paring bunga wayang rusak dalang sing wajib dandani lah niki Pandhawa kalih para kawan Pandhawa niki rada ribet karepe Kakang Semar tanggung jawab sampe napa en cukule otal-otal mercapada ana sing ndedulur aku njaluk tanggung jawabe Adi Gedhe Werkudara ayo ngiting dalamu dalam Pandhawa wiyawas Bambang Punareng Bawana uruping rina jalma-jalma mamangsa wahaya wah jriteng kakangku bekokmu kergosan keringet mutut gleweran Adi Gedhe Werkudara melu cancut gumregut sabab opo Pono kawan Pandhawa oleh kawijayan entuk kamulyan kok golek aku para nate dimong Semar Bagong apa lelabuing Adi Gedhe Werkudara tumraping Semar lan Bagong Pandhawa cilik dimong ngatikung diwasa ya Semar karo Bagong besut bela baktine Adi Gedhe Werkudara tumrape Bagong lan ponokawan Semar iya
yen ngono bela baktiku karo Pandhawa. Ana Kumara Dasamuka bakal ora apa. Numpes Pandhawa lan numpes Panakawan Pandhawa tak golekno adune wujuding kakang aku Pendekar Kendali Sada. Wonten mangkono Bratasena Walkudara ya Wijasena gadah telur tunggal tekad dulur tunggal wejangan. Ing ngono ngrapalaji Paulen kenging pambengoke Werkudara Srana batin goncang pertapan Kendali Sada. Kaping sepindhah kaping kalih tinglingaken pambengoke dulur tunggal tekad dulur tunggal wejangan. Kaping 3 pengadil mandhap saking pertapan Kendali Sada Pendekar Kendali Sada Malaikat Putih Manjangga Seta. Lata sayang jaket Tewa Bathara Bathara wasaning jaket adik Werkudara kakang aku Pendekar Kendali Sada. Enak aku semeti mucak selangkung pucuk semeti dikir gugup pambengoke kakangku Werkudara saking kubuhe. Enak aku pikir nganti keliru maca dongane wong Adudara aku. Goblok. Werkudara Sena ana apa? Tanggung jawab Pendekar Kendali Sada. Di jaman awakmu Tombo Marica juru pangebas Suralaya ganti jaman Hanurayana Abdi Sri Nalendra Bathara Rama Anjila Kencana. Iya atiku iki ora salah. Ganti jaman Handara Buka ngabdi dalang Pandhawa Sri Nalendra Bathara Kresna. Kanggo Hawatawati mbok menawa sak wayah-wayah
ana cukule Kumara Dasamuka tanggung jawab Anoman. Delengen alam kubur gunung Sembledak dulun otal mercawada gawe kisru Pandhawa karo ponakan Pandhawa. Aja melu ditanggung aku yen ngono. Enak aku bakal numpes Pandhawa sak Banagawane rata. Ana petis putih meplak. Sopo dosa namane petis? Panggling suarane, ojo panggling ceguk grenge. Panggling ceguk grenge, ojo panggling suarane. Iya aku pendekar kendali soto malaikat putih manyonggo seto Anoman Purba Kencana. Satru kulawas ketemu anyar karep Dasamuka bakal numpes Pandhawa sak Banagawane. Salahe opo? Salahe Pandhawa wis dikendhong, wis dindet, tanggung aku bangsat iki.
Anoman boten dawuh Bendara kula Sri Narendra Bathara Rama balekna kumara Dasamuka menyang Gunung Simpen ilang memalani Pandhawa lan memalani ponokan Pandhawa. Ayo Dasamuka. Ngerti sih Dasamuka? Ayo karo ah. Dasamuka iku dasa 10 muka rai. Anjinge wong muring-muring. Lah wong muring-muring iki gak iso waras nek gak tentrem ayem guwa Kutha Panaraga ning mula ora iso tentrem yen ora den balikake nang Gunung Siem. Gunung Siem iki gunung Kutha Panaraga sing ayem. Oh ngono wae. Wis Bagong andum mangai bagya. Aku tak bali mring pertapan Kendari Sada Mahargya Pandhawa lan Pono kawan Pandhawa. Ya wak wis karya mukti tak Mahargya wak.
oleh-olehe awakmu mompong Pandhawa lan aku lho Le. Iya. Kok apa? Ayo ngumpul ana negara Ngamarta diperayai 7 dina, 7 bengi nanggap dalan Bumble Jalapetha. Oh iya, rupane iki memala wis padha sirna. Pepalang wis padha nyimpang. Iya. Sing lara wis entuk tamba, sing nista wis mulya, sing lunga wis padha teka. Oh iya. Mudhule tak ambali maneh. Muga-muga kadangku Mas Sunaryo sak keluarga lan sing dikitan bar tak mayangi iki tambah mulya, tambah rezeki, tambah derajat, panjang yuswa Allahumma. Ayo padha paripurna dulur kanthi ucapan jaya jaya Wijayanti ner ing sambikala raharja raharja selami-laminya paguyuban mulya pamor dusun Jalapetha kelurahan Petak kecamatan Pacet Kabupaten Mojokerto akhirul halam ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi